kahan oh aning sang tali iki bisa ngresikaken neko putra kang anjlok saking wiyadi tan kawusa manjing wonten ing gumpit sanggar sangarum kono gantoko capung anangge sang Prabu Susarmo nalendring trigarta ngawi sanggening para wadya bala pating blebel pating colot kaya malih wetan. Oh ya. Tengarane cuore
saya buatula murman jriting turenggo esdi rakata ingkang tojo ayu sapi jagat dewa Betara jagat pangestungga bocah temenggung kabeh kula jumadung dawuh sinuwun paduka ngawe ingkang abding katumenggungan sak mangke wigatosipun menapa isinuwun kabul kawusanipun anggen paduka sowan mersa dalem sang sinuwun Prabu Duryudana kadeparan kados pundi kabul kawusananipun bocah temenggung kabeh wonten balan ngertiya purhananira anggonku sowan ana ngersaning sinuwun Prabu Duryudana oleh kasil. Alhamdulillah. Kasilipun menapa sinuwun Duryudana kersa dipun kandhi dipun jak supados ngebak Praja ing Wirataya pancen kepara nyata kaya mangkono malah kepara dina sak mengko Ratu ing Ngawangga nerpati Karna Basusena sing minangka senopati negara Ngastina uga nyawisake wadyabala ngebiyake barisaning para Sata Kurawa mula ora sasuwe-suwe digelak wancine digelak mangsane gage awake dhewe sak wadyabala riklampit brungkat kimpul gacaklar Singabara tumuju ana ing kraton negara Wirata negara ing Wirata digebab sinuwun menapa ingkang paduka dawuhaken kula namung saged mangestu dawuh paduka Kanjeng sinuwun Allah sinuwun kula namung saged ngestaken dawuh paduka sang sinuwun Prabu Susarma sak mangke nggih sinuwun kemarin kula nedya nyang dawuh kula nedya nyuwun pamit madal masilan nggih sinuwun nyuwun pamit madal masilan nggih sinuwun kula nyuwun pamit madal masilan nggih sinuwun kula nyuwun pamit madal masilan nyuwun kula nyuwun pamit madal masilan sinuwun sing ati-ati kowe kabeh para wadyabala demit saenake demit gawa kabeh satru kabeh para prajurit gelak wancine tumuju ning kraton negara Wirata nyuwun pamit madal masilan sinuwun.
Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriang sasara meruta Samirana lan warayang wisikan magulingan rima Ane ngapa kakek ora kakek budal kanca-kanca para prajurit kabeh padha budal awake dhewe isih nang kene iki kepiye? Ha iya iki kok awake dhewe isih nang kene. Iki kok nang kene iki ngepiye apa alep ingon cek ngono mong kepiye? Kebetulan weteng kowe ngelih. Mul kowe balaku kowe ra bengok-bengok ngalepmu kepiye mul? Kecel dadake kecel. Sing prayitna ngati-ati awake dhewe bangsaning demit. Bangsaning prajineman budal ora kena kasat netra mlaku kanthi watak panglimunan supaya aja ngasi kawang ora dening sapa wae oh iya lah talah nek pancen kaya ngono kanca-kanca samapta ing kati sawe kowe ndiri kabayo mangkat tumuju ning kraton Wirana ayo budal Wajikur untung peteng kanane. Dadi kletho. Oh. Ayah. Wah. Budal jo. Oh, ayah. Wei ya. Wah. Dia apa? Oh weh! Wah, weh Hei, hei! Duit. Waduh. Lanjutnya. Sing ngene ora masalah.
pakanan kuwi wak entah leh ku mangan ning kulon omah rasane seger sumya leleter pakanan kuwi wak wader leh ku mangan ning kulon pager ning untu rasane geter-geter leleli pakanan kuwi wak pelo budal jangan dengarkan apa kata mereka ayo budal kabeh tuju ana ing Praja Wirata mengko ning kono mesti ana cewek cantik budal balaku di balaku karsi kimpul semplok ayo haya balene balaku akeh balaku kabeh iki setane mung semene apa piye urung ana liyane sing aneh-aneh sesuk gawe dekorasi to wajah kene iki karo golek jatah kok pajak ke ora senengane kok ora sabar rada padang men ketok men ten-tenan ra masalah Joko ayo budal anggere cangkeme kaya ngene genah semplok iki saurunge budal sepat dulu wah ngalia ya Mbako apa le? Mbako kedu. Arep ngapa kowe? Mesake wong bar vaksin iki. Awake lungkrah kon nyebur. Ra apa-apa. Joget sik. Bol. Himbol. Bol. Tundung,
meneh gentrak tungtrung drung drung buka sidi ger gentak tungtung potrol ndase meneh le meneh sial. Iya. Iya. Wis entek kok iki. Ngerlen kotan bukanin Sampai
Gilir kemanti ganti ning rina madeg anengge karaton negari ing Wirata katingal sinebu sangkiring para kawula saha para nayaka anung tetungguling praja negaring Wirata dasar negara kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse tur adoh kuncarane anengge Sang Prabu Durgandana Sang Prabu Masawapati ingkang lenggah wonten ing Dampan Kencana minangka Nalendra negaring Wirata kocaping mangkisipun sangkiring para putra Sang Raden Seta miwah Sang Raden Utara Sang Nata Prabu Durgandana nedyani bali dhumateng pisuwanipun abdi ing Taman Keputren anenggiri Sang Salindri kocapoing mangke Sang Salindri Nedyawarsa nungsung werta menggah menapa gatosipun dening Sang Nata Prabu Durgandana wis kawiyosing pangandikan Sang Prabu Masawati ingkang dereng kababaring lesan panjenengan jangan harap andang koncar
kapsilanira ngacamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika makawi obranta yen ngandika makawi obranta niwangsu ana mangat dinuwih ana sasmentaning sun jagat awasisaning Bathara Seta anakku bocah bagus bocah mursid anak anungan Indita bocah bagus iso mikul dhuwur mendem jero karo wong aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pakarti Seta sakriswanmu padha raharja nggir ana ngersanipun ramamu ana ing kraton negara Wirata dina sak mengko iki Gono namit pasang Klimantabe tinebihna ing Iloduni dumawah ing tawang-tawang Rama Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra pun Seta kula tadah wadana sak mangke krana padukane bali dumateng pisuwanipun ingkang putra pun Seta wonten kraton ing Wirata mangaksama paduka Kanjeng Rama Prabu Durgandana kula jemadung dawuh Rama Prabu ya raharja sak sowanmu nggih wilujeng pisowan kula wonten ngersanipun paduka Kanjeng Rama Prabu Durgandana sak mangke boten manggalangan setunggal menapa sowan kula kalis ing sambikala tebih saking Rubeda nanging dereng lan sak sampunipun kepareng ingkang putra ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk Rama Prabu Maswapati yo bagus kowe minangka anak ngaturke sembah karo wong tuwa kuwi sak terpi ora lewat pangestune bapakmu wae Tampanono Seta. Panang pangestu paduka badhe kula cangking nggo jimat paripe ndayana ning kasantosan. Prayogat monggon mununggu. Sampun mboten kirang prayogi. Apa dene anakku Utara padha raja sak pratamu? Rama Prabu. Paduka amiji dumateng piswanipun ingkang putra pun Utara dinten sak mangkun kraton Wirata wilujeng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yo. Ora lat pangestune bapakmu Tampanono. Kula pundi kejimat paripe ndayana ing kasantosan. Barang mes paduka badhe kula cancang pucak ing peni dumawing wijang rumeketing Werdaya Rama Prabu. Mengkoto dhisik mesti waya kawe kaget. Jroning panjenenganing sun nganakake pasewakan agung dina iki sing beneh lawan adat sing wis-wis. Beda kelawan adat sing wis dilakoni pendak-pendak kraton Wirata nganakake paseban agung. Nganakake pasewakan agung. Nanging beda jroning kedaton dina sak mengko iki. Seta wonten timbalan. Aja kaget sira yen to pun Rama nimbali kelawan abdi. Adimu Utari. Abdi ana ing Taman Keputren ora pangling iki Salindri. Samangke kula aturi andang dumateng pun Salindri menika Rama Prabu wigatosipun menapa Tri Padukane bali dumateng pun Salindri. Samangke ingkang putra namung mangestu sabda teng padukan Kanjeng Rama Prabu Durgandana. Ya. Salindri sak sowanmu muga slamet basuki sowanmu ana ngersaning Prabu Durgandana. Nunamit masang Klimantabe sinuwun tinebihna ngiloduni dumawang tawang-tawang. Paduka amiji dumateng pisuwanipun ingkang abdi ing Taman Keputren pun Salindri kula jumadung dawuh sinuwun. Slamet kamu. Inggih pangestu paduka.
dalem sinuwun Prabu Maswapati wilujeng wiswanipun ingkang abdi pun salindri dinten sakmangke wonten kraton Negaring Wirata menika dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk mugi tansah mangaksa marang ngersa ngandika Kanjeng Sinuwun Prabu Durgandana sinuwun. Ya. Kowe ngaturake bekti kelawan panjenengan ingsun ora pangestuning ingsun tampanana salindri. Inggih. Kula pendhinga jimat aripe entosan sinuwun. Kula nuwun sewu mbok bilih kula kaanggep cumantraka matur kelawan sing ngandika sinuwun. Kula nungsung pawarta menggah menapa ta wigantosipun dene paduka nimbali dumateng ingkang abdi pun salindri sinuwun. Salindri. Inggih kula wonten timbalan. Aja kaget kowe tak awe mrene. Yektine aku mung bakal nanjihke, aku mung bakal nakokke babakan patine adiku telu cacahe. Ya wis pisan. Rupa Kenca, Kencaka rupa lan Rajamala. Kuwi janjane kepiye? Paduka nanjihaken babakan percaipun Gusti kula ketiga. Ya. Estunipun mekaten sinuwun kepareng kula nedya matur. Nalika semanten wonten ing wanci tabuh Gagap Rahina kula dipun manggi dening Raden Rupa Kenca kaliyan Raden Kencaka Rukma sing ngrembak kula menika badhe dipun pundhut garwa nanging kula waloka bilih kula menika sampun gadah semah kula Gandharwa ingkang jaga ringin pojok beteng ngiring wetan sak temah kurdan ing asmara mboten saged pinambengan temah Raden Rupa Kencaka rupa ngluruk wonten ing ringin pojok beteng ngiring wetan mboten sumurep sangken paraning bilahi satya kekalih sampun tubugining tiwas sinuwun jagat dewa Bathara Sun Patrapi Pidanapati Salindri. Aduh sinuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten ingkang ageng sinuwun bilih kula kaanggep lepat. Estu kula mboten rumaos lepat sinuwun nanging paduka nantukaken Pidanapati dumateng kula. Menawi saged kula nyuwun pangenceng-enceng tumrap pidana ingkang badhe dipun tempuhaken dhateng jasad kula. Amargi kula menika mboten rumaos mejahi kadang paduka. Ya. Ning kabeh iki mau kadangku sakloron mati lantaran kowe. Lan aku dinakwa dening garwaku ya kuwi Yayi Rekatawati yen to aku ratu ingkang ora bisa njejeki adil. Nadyan to yen katalitis jati ingkang luput kadangku sakloron. Ya wis tak wene pengenteng-enteng ora sida tak patrapi Pidanapati. Nanging kowe minggato saka kraton Wirata. Inggih sinuwun esnaken dawuh paduka Gusti kula Sang Nata. Nanging kula nyuwun inah tigang dinten sak perlu kula menika nedya nagih utangipun rencang-rencang kula. Lho. Kowe iki dodolan apa ning negara Wirata? Inggih, kula menika satyan lisah wangi. Tasih wonten 3 rencang kula ingkang boten nglunasi anggenipun mundhut lisah wangi dumateng ingkang abdi sinuwun. Ya wis. Sing baku kowe kudu minggat saka negara Wirata. Kowe ora sida tak patrapi Pidanapati nanging kowe minggat saka negara Wirata. Inggih, matur sembah nuwun. Wis minggat ora saswe kowe ngreget-ngregeti kahanan kraton Wirata kowe Salindri. Pamit. Nalendra mbok marwa sing sangkatri gumulung
Katri gumulung mangrumpak ing wadya Kuradakara. Kuradakara reka giri. Oh. Dereng ngantos pantara dangu mingset saking palenggan. Paneka ketempu mlajaripun angge abdi kepatihan Sang Patih Nirbita cipta rengganira sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun. Nirbita napa? Tanpa katimbalan kowe wani sawanana ndatulayana ngarsaning panjenengan ingsun ngaturaken kendrawasan sinuwun. Bilih dinten sak mangke kawontenan negaring Wirata gegiri siawit. Dinten sak menika wadya boling Trigarta manunggalkan negaring Astina gempur negaring Wirata ngajeng wingking kiwa kayantengen sinuwun iblis lanat. Jagat sukertaning pawon iblis lanat yo. Wadya bala Trigarta lha kok teko ngepuk barisan ana ing kraton Wirata. Susarma apa kowe? Apa kowe urung marem tak irang-irang awakmu? Apa kowe urung marem kowe tak gawe wirang ora sasuwe-suwe? Seta, mboten balan tatanan barisaning Purwadyabala. Dipethuke Wadyabala Trigarta lan Ngastina. Ngestaken dawuh timbalan paduka sinuwun dawuh paduka badhe kula ngestaken dawuh utara. Wonten balan. Singitna adimu tari supaya slamet saka bebaya. Aku ngerti yen to iki pokal gawene Prabu Susarma sing duk nalika semana. Tak erang-erang mergo tampik katresnane dening anakku Tari. Bareng paduka badhe kados pundi? Ora sasuwe sak pethukne De Prabu Susarma kae parat. Maju, gepuk, yo. Yo. Maju, gepuk. Ya. Yo. Parat ngadang aku sapa we? Patih Nirbita iblis lanat. Kowe Wadyabala saka negara ing Trigarta ngepuk perang ning negara Wirata. Ayo, Ndi ratu Gustimu Prabu Durganta erang-erange genti mergo wis ngerang-erang ratu Gustiku Prabu Susarma nyo tampanana. Bre! Po! Be! Oh ya, dar, oh
iya. Oh iya, jar kowe. Jar. Ya. Hoi, jar. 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 Hoi. Hei. Yo. Hey! Edian. Yo, Mas Wopati aku ngakoni. Nek Wadya lamu kompak kabeh yo. Kowe maju dhimik-dhimik wong tuwek. Ora ngerti umur. Wis tuwek ora ngerti umur malah maju arep perang. Tempuh nokri cawak erang-erang kowe parab. Hei! Oh! Suramarata Jayamarata. Woi. Mas Wopati isih urip diapurmu. Yo. Wero saiki kahanan negara Wirata ruwet. Kanan Wirata remuk kabeh gawe sungsang bawana skopo kalih Wadya balaku. Iblis lanat Susarma. Tong kebangeten. Pakartimu gawe wiranging Prabu Durgantana. Wah, pancen iya. Ayo. Nek pancen kowe ngaku Digdaya, saiki langka ana bathanging Ratu Trigata Prabu Sarma. Cangkemmu. Woi ya. Hai jar. Cisare Digdaya jar. Hoi ya. Hoi. Jar. Jar, hei. Ayo, endi sing jare Ratu kondang Digdaya, kondang medeni, kondang galake saiki ming kelekus. Ayo. Aduh edan Susarma. Ayo sisan patenana Prabu Durgantana. Sisan sirnakna kuwandane Mas Wopati ora bangak siranak erang-erang. Tak biandat nganggo kereta men didelok kawula Wirata parab. Hei, biandati, hei. Osa.
maju ya. Ojan kowe Mas Kopati. Balawa kahanane ratu Gustimu kaya ngene iki kepiye Balawa? Sinuwun Prabu. Mas Wapati kapikuting mungsuh Balawa mung kowe sing isa nulungi Balawa. Balawa ketiwasan Balawa. Edan Balawa iki kudu kepiye Balawa? Kanggo kakangku kowe ngopo nangis-nangis ning ngarepanku? Ketiwasan Balawa, ketiwasan piye? Kowe iki jan-jane ngerti ning ethok-ethok ora ngerti. Krungu ning api-api ora krungu sejatine Siadi nyumurubi. Yen to ratu Gustine awake dhewe dipikut dening mungsuh. Mula aku lan Siadi kudune bebela marang kahanane Ratu Wirata. Gah, lho. Kena ngopo kok wegah Balawa? Asuti. Mergane ngopo? Sinuwun Prabu Durgandana sing wis paring kamukten kelawan awake dhewe sak kadang. Gah. Wah. Piye wae kahanane Sinuwun Mas Wapati ben. Sebabe apa Balawa? Aku kuwi dudu prajurit. Kowe ngerti dhewe yen to gaweanku mung ning pejagalan. Mula aku ora arep ragah-ragah. Mergo pancen kuwi udu pakartiku. Ya wis. Nek Siadi ora gelem, mosok ya pun kakang sing kudu maju destun temen Balawa. Aku lan Siadi kuwi wis ngeyop kamukten marang wulu wektu. Mangan wulu wektu lan ngunjuk banyu Wirata. Lah kok kahanane Ratu Gustine awake dhewe nampa bebendu. Banjur ora bela marang penandange Kanjeng Sinuwun. Kowe kawula apa Balawa? Malah maido karo aku. Kowe ngerti dhewe. Aku nek Wirata mung tukang pejagalan. Aku kon maju mungsuh. Aku kudu prajurit, aku ra iso gelut, ora duweni kadigdayan. Lah kok kowe malah ragah-ragah arep ngekahi Sinuwun Mas Wapati. Wenangmu apa ning Wirata kanggo kakangku? Wah. Ya wis nek kowe wegah maju tak pun kakang wae sing maju Balawa. Aja. Kowe ra iso gelut. Lah kena ngopo Siadi malah nyengeni aku? Mau Siadi takon supaya maju bebela marang Sinuwun Mas Wapati kok kowe wegah. Gah. Sebabe apa? Bola-bali omong aku duwe prajurit. Aku mung tukang jagal. Tukang bleh kebo sapi. Nah aku kon ragah-ragah belane Mas Wapati. Wah, aku ra duwe wenang. Mergo aku dudu nayaka negara ing Wirata. Ya wis nek Siadi ora gelem, tak pun kakang wae sing maju. Wegah. Aduh. Kandhane ngeyel. Iso endo. Diomongi ngeyel aja maju ya aja maju. Awake dhewe iki mung kawula cilik.
ora duweni wenang tumrap kraton Wirata. Ning aku wis rumangsa utang budi kelawan Sinuwun Prabu Maswapati nek ngasih kahanane kaya ngono kok awake dhewe ora mbelani apa yo. Bakale kelakon Balawa awake dhewe iki kawula sing kepiye? Pandaka. Sapa ora? Wah, ora sudi duwe kakang kowe. Ora sudi ya wis aku tak maju mungsuh. Prabu Susarma wae ben mati ya ben ogah. Aduh Balawa, aku mbok kapake Balawa, aku malah tok sengeni pok siksa kaya ngene. Pedhok. Kaya ngudulanan senengane ora. Nek kowe ora gelem maju ya wis aku tak sing maju. Wah, ganyi. Wong tuwa dina ing ganyi. Wis. Bane wing gablek tak maju sisan. Larak ngono. Sang Jagala Bilawa kacepa nalika semanten sigra matek dayaning kalusan njejak Bantala kaping 3 mesat nempuh Ratu Trigarta gladran depani Bantala. Jar kowe Maswapati. Aha, jar. Yo, di rasamu ndi? Karosanmu ning endi? Di anak-anakmu sing jare kondang didaya sing kondang lantip satriya wasis klekus kabeh ya. Ora iso nglawat mungsuh Prabu Susarma ya. Nek pancen kowe iki ratu sing didaya, ayo tangya mungsuh Prabu Susarma. Paten ana aku Susarma. Sirnakna Ratu Wirata. Ora bakal macak bakal sirnake. Piye kowe
kowe iki. Pokoke ngene. Ana wis dipateni mungsuhe kok sinuwun Maswapati ora gage dislametne, ora gage disingitke kok malah tinggal mlayu. Mendeng. Gaji. Dua dawuh tok. Ayo, Mulya. Bonggo. Mbok ora kok ngono kuwi Balawa. Ben. Lagi ra seneng atine. Kon tandang gawe rasuti. Ya wis kuwi. Senengane kok kaya ngono ana wong. Senengane kok nek omong mung dosa mung seru grenengan. Grenengan yo ben asu. Wah, anjur miso yo sing ngajari kowe. Senengamu sok kaya ngono. Sinuwun monggo kula singetaken paduka.